Itu ki nyambut kayak koyo ngene iki. Lah yo awakmu sing pejabat RT ngene sambat kok meneh aku ini ki tansah gak remuk. Pejabat apa to, Gok? Lah RT iki gak yo pejabat to. Wah, ra ngestok ne. Yo pejabat tapi nggih kongkon-kongkonan tok. Dipaidu wong isoran, disenani wong duran. Padahal RT ini ujung tombaknya negara lho. Nerene RT negara ragini awalan. Lah iya, makanya dicem-cem nge tombak ini. Lah iya. Kru-kru ini besok ini enak komah kosong ngomapik teh. Lah iya, colong gue iya mah. Kok kuat gue nyolong ngomah ini? Wah, bayar buat pikul lo masak mun gede nih di sini tetete kok omae lo mau kosong apa di sini yo apa sih dicolong terusan lah yo udah nyambut gawe modal saat ini sing hasilnya akeh lo lo gak terus kerja apa tetete oh iya enak apa bakul emas ya gak sama modal lah, cilakeh ini piye? Oh iya ini tadi di bakul emas mau genek modal lagi bakul emas yang modal ya akeh tadi di ayo kau mikir lah terus piye bakul emas orang modal kenceng mau piye lagi yo tak pikir sih heh tendang gentengnya ini loh Mas, Mas, sak paring-paring Mas. Ini jenenge ngemis di. Tapi beda orang modal. Mas. Tenanan di jopringisan ki, bulan utake ndase mbeluk ki. Dadi kok ini bisa menek acara narik peneng tetep. Ya kue dilakoni di kerjaan nak penak narik penengnya apa? Serau sempeda ya penang narik pajak kendaraan loh pokoknya anak kendaraan lewat dipajeki iya nah, masuk wite ya ngono lo teh si cerdas lo ya anggrek nan pora ayo lah budal lah nan Kita wedi apa piye? Ora ndrambut kok lawet deni. Makan kono nggih, Mas. Lha nyapa njen, Mas? Bensin ta, wong tukone opo piye? Ini. Oh, nggih, Mas. Tak tubasi mawon, jenengan tunggu ngri. Piye? Apa? Asel ora wi. Wah, babi piye? Kalah kereng ya kene. Wedi ya. Arep muni kancaku, Mas. Lho, mripate iki sipit iki jelas e gampang welas karo wong cah iki. Aku sih ya nyesel. Kowe lho. Lho, lha kok duitku? Duitmu? Kok duitku? Eh, duitmu ini?
Dikite namung kalih ewe, Mas. Ya, arep tuku bensinnya duitnya kurang, mek 2000 tok. Lah kok duit 2000 tok, bensinnya entek. Angkek malah sakne aku. Bah, duduk aku, Bos. Tak mulih sih aku. Bah, kepeden aku. Lah kok iso lah. Bah, gak enak malah anak aku. Kalah keren. Gitu bensin kurang berapa toh? Nek bensinnya kurang 10. Lah itu kumangan barang sak ngopine rokoke yo paling gak yo 50 apa kurang, Bos. Wah, ngene iki golek dhuwit malah kelan dhuwit musuh kowe iki. Wat. Tapi yang sakne wong sakne. Ya. Ben lagi. Preman teman. Apa ini iki? Rasane guyang-guyu malah gak sedong sakne aku kok. Ngomong. Loh. Ya krek ku ngomong. Omongan bensin entek kok kena. Ya aku sih mun. Oh. Ngajar. Iya di asal orang asal apa malah sak nih malah nyangoni aku malah tiba no ngapus si bensinnya rantai iya dikijulah macak preman pok podo di kabe gini kita emang tak ceret-ceret peti owe pak kepala pisan jadi preman no kak tenanan belas tuh mau sak nih kok mau ngulas ya wajah ibu jaya. Loh. Anak mangsane kan. Ngawakmu kuwi lho. Pak jurono kowe gak mentol ora mangan. Aku. Dadi preman kok. Wah, tak punggung saknene aku wis ora nduwe duwe. Piye di preman kok. Awakmu atas sono. Wes tak bantu. Bantu kok ini ndonga tak dongane sing angel-angel. Iki kok ora ndonga. Yo, Jos. Oh, cek iki. Omonganmu tok. Langsung mau kopi sini, kopi ngopi sembilan apa? Waktu ini mesti bayar kuduan aku liwat terus agitmu bayar kudu ya aku jalan mau pakai darah kiri ini kelar ngodek buka weh gak gue aneh sama malak gitu piye iki? Mainkan opo piye? Yo, mainkan. Piye kok melesak ke sik dhewe iki? Ya duel ora. Ayo, dadekne opo piye? Aja cemit, aja. Woi, piye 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 piye? Aja cemit. Mati yo, tai yo. Ati yo. Wes, budi to. Biar. Sakti men nih bang. Aduh, aduh, aduh. Hah? Piye? Terusnya apa gak? Hah? Gak, bos, gak bos, gak. Nih, dua ya? Bos, bos, bos. Ayo, nangale, salah dua lagi. Iya. Preman teko iki. Kene babae preman kok. Ya bujuk itu malah kenti. Loh. Dalam di kafe ku. Wah, toko. Endi ku? Loh, ana endi ya ning podoan? Wah, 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 wah. Tuh, atuh ini.
Thank you.